Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun para tamu kakung semawana putri ingkang dahat kinurmatan, panjenenganipun Bapak Darman ingkang satuhu kula bekteni, kula ingkang minangka telanging basa Sunda Kuning atur panjenenganipun Bapak utawa Ibu Parman. Ingkang sepisan Bapak Parman kekalih aturaken salam taklimipun konjuk dumateng Bapak Darjan kekalih. Kanthi pepuji, mugi-mugi Pangeran Sukorahayu ingkang sami pinanggih. Kaping kalihipun kula ugi tinanggenan hamsrahaken Sri penganten kakung ingkang sesilih Bagus Wawan Sulistyo ingkang badhe kadupaken Roro Putri Anissa. Kekalih ugi ngaturaken talining katresnan ingkang arupi sandangan penganten sapenderek. Munggah sedaya kalawu katuraken kanthi suka renaning penggalih. Nyadyan to boten wonten ajinipun pramila sampun kaukur kanthi bobot lan bebeting barang. Mugi krasa amampi minangka tali asih katresnan kangge ngraketaken anggenipun bebesanan lan silaturahmi. Bapak Ibu Darman derek nyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi paringa berkah pangestu wilujeng dumateng ijabing penganten. Saged kasembatan kanthi wilujeng nir ing sangsaya boten wonten alangan setunggal punapa sumrembah ing samudyanipun. Kula ingkang minangka caraka ingkang ngaturaken pasrahan temanten mbok pilih wonten cecer cewet tuwin ing kuciwaning atur lan mbok pilih wonten kiranging subasita tandang tanduk tuwin tata krami. Kula dalah para caraki ingkang lumantar-aken srah-srahan sedaya nyuwun samudraning pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.